Spesial maningkok kanggo Bunda Diana, kanggo Bunda Anis di rambut abang, kanggo Mama Emus sing duwe kantin, kanggo Pacin, kanggo Mas Agung sing duwe ayam telur. Petakan rasa sedih di desa di bebodo arane nempel hati kanggo mamaku aku kang kakung sebule dia laras kecil kanggo Mas Agung sing duwe ayam telur, kanggo Pacin, kanggo kanggo Anura saja hari kanggo Bunda Diana, kanggo Mas Agung. najan dengan kudu bisa lepas akan cinta karena wong sing tenggem wis gawe hati jarang wis kejeng tega ninggal aku Kanggo Agarong sing duwe bas karo Nok Ages, kanggo mamaku, kanggo masyarakat sianteng semua bursa kanggo Pacin sing duwe Taiwan, kanggo Mas Mama Mary calon majikan Dibayar dalan Ayudi Buswaria Ayudi Buswaria kanggo Pacin, kanggo Mas Agung, Ayudi Buswaria kanggo Agarong, Ayudi Buswaria Nok Ages, wong sing sayang sayang wis nyayangi wong liya kita sing potone kapan bae ketemune wong sejen sing diambu dibayar Bos temblek kanggo Mas Agung, Bos temblek kanggo Pacin, ini siapa aja kanggo Bos Ayu Temblek, Dimas Korea Ayu Bunda Dimas Diana, Korea Ayu kanggo Dimas Ning Korea Ena, sing Ayu duwe Dimas Bunda. Korea siapa aja Budung ising Budung ising Budung ising wis Budung tega ising gawe Budung ising Budung ising jarene arep kawinan arane jejer loroan Pacin, wong sejen kanggo mamaku, ning undangan Antara Dimas Bos Korea kanggo Pacin, najan temen kudu bisa lepas akan cinta karena wong sing genggam wis gawe hati dipai dalan maning sing jogete, wis kejeng tega ninggal kanggo Mas Anggo sing Agung, Budung ising yang ngetik cekak kanggo Agarong, siapa sih? kanggo Nok Ages, Petung isi kanggo Bunda Diana, kanggo Nok Yayan, semoga berbahagia, kanggo Tete Lora, ayo kangge siapa sih? Bos temblek bos temblek bos temblek Bos Temblek, konflik kanggo Pacin sing duwe Taiwan, wong sing sayang sayang wis nyayangi wong liya kita sing ngambung potong kanggo Ayuda, kapan bae ketemune wong sejen sing diambu pipite kanggo sing joget disambung maning, kanggo siapa sih? bos Korea kamu di bos Korea kamu Kanggo siapa? bos Korea kamu Sing duwe bibit kerato, kanggo sing duwe bibit kerato, sing duwe bibit kerato, Wawan sing kanggo sing duwe bibit kerato, Wawan sing duwe blok si Yuyu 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 kanggo sing duwe bibit kerato, kanggo kesumut, jejer loro Pacet gembel taicu Pacet gembel taicu kanggo Mas Agung sing duwe ayam telur,
Pacet gembel taijo agar lepas sakit nok ages karena wong sing gem wis gawe ati jare asik wis ketega ninggal dipai jalan maning atur kesuwung metu ngising bos temblek kang pacet Pacet sing duwe bos Taiwan sing dia bibit anggo keraton bos Korea ya kedik bos tembelek Bos- anak sing